Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah puji syukur kecamatan ngarsa Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kala nuwun pajripun para bisepuh aji sepuh ingkang tansah kinabekten sayening para lenggah para pametri bagi mulya mligi katur kecamatan sagung para tamu kasampun kaperang rawuh wonten bahargian kalenggahan siang punika sadaya kanca ngaturaken pambagya sugeng siang sugeng lelenggahan kanthi martu materi penggalih lan sugeng pinanggih kalau sakanca keluarga paguyuban campur sari klasik matan karawitan ringkes restu laras ingkang mijil saking Padukan sawan ngemplak Boyolali ingkang tiba pangarsane ingkang dipun pangarsai panjenengan Roko Mas Didut Yunander kalenggahan siang klasa kadang restu laras sawan nuhani dawuh Sohibul Hajat panjenengan Bapak Suwarno sekalian ibu kabur yang ragengaken anggenipun tasakuran wali matulurus panjenengan Kamas Rohmat Cahyono kasampun semboten daup jinatu krama kan Mbak Ayudina Setia Ningrum klasa kadang derek urang dedonga mugi saestu anggenipun Bapak Suwarno kagungan hajat Purwo Madyadrasana tasah pikantuk karahayan kalujengan lan saestu pikantuk ridho ugi barokah saking ngarsa Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin amin ya robbal alamin. Kalenggahan siang restu laras sowan rinenggan gangsal Surawati kula kanthi kula tepas tunggal mboko sawiji karang anyar tentrem sowanipun Bayu Eva Gantiro Wati aturan semeneng monggo Bayu. Sing aman sik to. Rene rodok rene sampar tepak. Padha aku nang kono ya kok. Kartosura suwanipun Bayu Dewi Sanjaya sawan ngemplak Boyolali Siska Avanza yo alon-alon ada Sukoharjo Makmur Elia Sanjaya Miarsih Mahmoh Mati ingkang wekasan saking Surakarta suwanipun Mbak Ayu Sisri Miring Sri mangga serata nyong guyong restu laras kalenggahan siang pripun emang ke agedipun lelipur
sebelah malih katur sakumpul tamu kalderaken suka lelegahan lan suka ngerahapi pasugatan kasapun katur sinambi nyawiji laras libur saking Progadang restu laras campur sari ringkas klasik mat-matan semoga doa. Ngaturaken salam pambuka saing prakonco restu laras wonten ing kalenggahan siang surati akidipun lelipur kanthi jumeneng lir gumanti lucu siang lucu lelegahan alujeng miarsaken salam pambuka restu laras Indonesia. Bintang Putra Audio Sound System Tsunami Indonesia Jelas Streaming. Bagadan sulalagon ilir-ilir salah pabukos saya prokonco restu laras kalagahan siang surat akhiripun lelipur kanthi jumeneng lir gumanti pangajab mugi saestu emangke akhiripun lelipur katur bapak ibu asampun keparang rawuh saged damel suka renane penggalih ugi jaga lenggah sinambi jurung pangestu kujur mateng soki ulajat Bapak Suwarno mriki teman-teman sekalian Mas Hormat sekalian Mbak Dina akhiripun badhe ngebyur wonten yang beberapa enggal tansah langgeng ayam tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah rezeki ingkang kathah halalan barokah
amin amin ya robbal alamin.